Go. Dewa Lema melawan Dewa Lele. Ayo. Ayo hitung kan Lele. Hitung lagi. Oh, Barato. Was. Alon. Woi. Woi, adalah aku sampai. Ayo. Ayo.
เ
Oh, Orang ngatasi. ya potong War. War. Iki lek pomo iwakno aku ki sing lanang apa sing wedok apa? Pomo iwak. Kan mau babakan iwak tak sebune ae. Pomo iwakne sing lanang apa sing wedok apa? Cara sing wedok ngono gurame. Sing lanang wis panggal lele lha ukur ireng toblek. Ireng blek lele wis ra gambar blas. Ya ora apa masih lele akeh sing senang. Masih gurame. Mbak Yara yo akeh sing senang. Lah aku lele, Mbak Yara gurame, MC-ne iki iwak sepat. Para omonge. Ya, Jan, sangat meriah sekali sore ini dirawuhi seniman reog seluruh Kota Ponorogo. Khususnya Mas Agus, khususnya Galek, Sawo, Madiun, Ponorogo Kota, Kutu Wetan, Sodik dan lain-lain hadir di sini dalam acara HUT kemerdekaan Kawula Wetan. Gitu Mas. Surat cetok blas. Nyapa? Wong kowe iki ditanggap ado-ado lho. Aduh. Ora roh acarane iki lho. Acarane anniversary mangan Nagosari. Aini opo? Ngono kuwi macane ora aini jeluk. Lah apa? Ani. Anniversary komunitas Kawula Wetan yang ke-7. Semoga tambah sukses dan kompak. Tepuk tangan. Biasa. Nah, Kawula Wetan iki kompake ramu Mbak Yara. Bang, kowe iki dina iki mangkok pilihanmu mlepuh. Boh, Apa gara-gara munggah gunung? Mergo aku munggah gunung adoh saka kulon, aku golek sitok sing terkecil. Maksudnya sing bahagia paling bahagia iki Mbak Yara Gedi dhewe. Berotane ibarat to berotane Gus. Gus, Apa? ibarat to berotane koyo Mbak Yara iki. Iya. Ora trimo nilam benda. Lah terus Mbak Yara iki ibarat berotane hah? iwak Apa? hiu ning laut. Hiu nyaplok kowe. Loh, awakmu iso golek sing kaya aku bilang kaya Mbak Yara. Kaya ngene iki. Aja ngisi-ngisini lho. Ah, ngene ya, Jas. Tenanan iki. Apa iki? kan materi Loh, aku luwes saka iki iso. Luwes saka iki. Aja ngisi-ngisini. Percaya apa ora? Aja ngisi-ngisini. Luweh gede, luweh langsing, luweh dhuwur. Wah, udah aja ngisi-ngisini dulur. Rep domong Kawula Wetan lho. Ora. Buktikno lek. Yo, ayo. Ayo, Mas. Ayo, Mas. Ayo. Oh. Wow, ujair. Ujair Salah. Ujair. Lah yo ngono kowe. Ngono diborong. Woi. Bocah koplang. Akibat empuk. Pocok. Nah, sing teko. Gantong. Akibat mancing asine numpuk sing teko anu ikan pembersih kaca. Oh, sono iki. Wah, ini Mbak Nasir
Lah, si teko si paling ayu dhewe. Ayu dhewe. Iki anune sesepuh Jatil. Sitoke jenenge Bapak-bapak, ibu-ibu, niki sesepuh Jatil. Sitoke jenenge Muhammad Bela. Sitoke jenenge Muhammad Nasir. Oh. Sini aku kayak Jelina kok iso. Jelina kok ngendi lho? Aduh, bodiku 69 piye kok iso. Oh, ini 69 ya. Terus kok ngeroyok meletet. Piye wis perasaanmu, Gus? Nyapo lek diedrek. Pusingnya nyapo. Biasane lek aku lek diedrek Mbak Yara rasane empuk. Urung teko wis empuk. Lah kowe mau diedrek iki piye? Atos kabeh. Nah, semua iki. Yo ngene iki lho, guys. Wong delok piye penonton seniman sedaya iki lho. Lungguhe rapi komplit, luar biasa kerukunan ning kene iki. Guyub rukune iki luar biasa. Kawula wetan iki guyub rukune membuktikan jos. Tepuk tangan. Nah, Mbak Nasir, mriki tiyange tertib, sangkek tertibe. Langsung matamu. Ngene. Jenenge dadi Muhammad N. Rizka. ngono to kok aku jalan nasir kok. Setrum. Nama Nasir. Iki anu. Ini matur suwun kepengin bali ade sak kanca. Mas paket anniversary yang ke 7 tahun. 7 tahun matur sembah nuwun. Gale to aja telat. Wong kene iki wong tertib kabeh, Mbak Rizka. Sangkek tertibe. Wong wedi kecekel polisi ya enek. Helm putih. Kae. Helm putih kae lho. Kae ngono meneh. Sangkek tertibe. Nggih, muga-muga adalah acara hari ulang tahun ke-7 ini didongakne piye Mbak Nasir? Tambah kompak, tanggapane tambah laris. Amin. Balamin. Ketoke kok para pemirsa iki sik selak menanti dadak merak Mbak Nasir. Heeh. Tak mat-matne. Iya toh, Gus. Dadak merak yang beras berjumlah piro, Gus? Alah 44. 15 mati. Heeh. Iya. Singane urung teko. Iya. Heeh. Ayo. Ya pokoknya aku mau rondongane ya. Ya, Gus, Muga-muga kagem kawula wetan, muga-muga sansaya ngrembaka. Amin, ya Rabbal Alamin. Muga-muga guyub rukun. Amin, kompak. Pokoknya kompak selalu. Ya. Muga-muga tanggapane laris. Amin ya Rabbal Alamin. Kaya apa jawe apa kae? Ya. Yuk kita krigane Ya. tetap berkriga. Betul. Banongan sing ning kene kudu juga main. Ya. Yo. Dirawi dengan banongan angkrang. Sipak wi. Yo.